Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, yaqulu dawuh sapa Allah taala. Jadi dawuh Gusti Allah iku ana sing Quran ya ana sing hadis qudsi. Hadis sing dawuh Gusti Allah jeneng hadis qudsi. Dawuh Gusti Allah tapi bukan Al-Qur'an. Jenenge hadis qudsi, eling-eling. Gusti Allah ngendika. Ar-Rahman, ana utahe ingsun Ar-Rahman zat kang kasih sayang, welas asih. Zat sing welas asih, Gusti Allah iku welas asih. Wa hadhi Ar-Rahim. Wa hadhi Ar-Rahim. Utawi ikilah sediane ya lafal rohim, rohim makna sanak ya, utawi iki lafal rohim. Syakoktulah isman min ismi min ismai, syakoktuku ngetokno sapa ingsun lah kedui rohim isman ing asmo min ismi songko aran ingsun nikulah Rahman Rahim. Rahim iku sakjane persan teko nggone lafal Rahman, maknane padha kasih sayang welas asih. Ana Rahim iki iso dadi sifate menungso, nek ana menungso karek welas asih iku berarti wong mau kebocoran persane asmane Gusti Allah Rahman. Sing garip sare wong iku mesti slamet bisa ana akhirate nek ana wong sing duwe sifat welas asih. Paman utahe sampeyan wong wasol aku nyambung mana ing hadi rohimau wasal tumengko nyambung ing sundu ing man. Ayo sapane wong katik gelem duwe sifat welas asih, temen wong bakal disambung kalau Gusti Allah dadi waline Gusti Allah. Dilate yo nok pondok iki sing dadi welas asih karo kanca-kancane, sing rukun karo kanca-kancane. Janjine Gusti Allah nek sampean gelem rukun karo kanca-kancane, bersatu karo kanca-kancane bakal oleh sifat welas asih Gusti Allah, besok bakal selamat, gak bakal mlebu neraka. Siji waman karo waman utahe satepate wong kota aku medhot manhang hadir rahim. Katik wong uripno alam donya gak gelem dadi wong sing welas asih, krengis setengah mati ngamuan ngamplengan nyaduan misuan kaya apa. Batat tuhu medhot ingsun ndu ing man. Dipedhot Gusti Allah kapok sampean. Sapa sing dipedhot Gusti Allah gak bakal ditulungi Gusti Allah. Wong sing nalikane urip alam donya krengis setengah mati gak gelem sayang ring keluargane, tangga kiwa tengene. Iki dawuhe Gusti Allah ya. Ayo kene lawani ngomong mau. Ngapa lo bathuke kakean sujude? Lempet wetenge kakean posone? Tapi ini gak rukun karo tanggane neraka panggonane. Sampai kereng karo tangga kiwa tengene neraka panggonane. Quran wis ngendika, de Gusti Allah lho sing ngendika. Kowe dibetak dilatih. Sampeyan cek dadi wong Islam sing rukun aja kaya Irak Iran ngono. Islam nang perang bacok-bacokan paten-paten goblok. Aja. Soale apa to, cah? Anak turune Kanjeng Nabi sing asli. Ya iku dadi wong Jawa iki. Kuwi sejarahe. Halo. Lah sing nang Mekah dipateni kabeh, sing mateni sapa? Sing mateni anak turune Abu Sufyan.
Muawiyah, Yazid ikut tugasnya mateni kabeh anak turune Kanjeng Nabi. Lho. Dadi kasarane pendapat kulo sebagai wong Jawa, Kanjeng Nabi kena apa Abu Sufyan biyen gak saman pateni. Abu Sufyan wis tekuk lutut gak iso gerak. Sayyidina Umar pateni Abu Sufyan. Ali ngomong pateni Abu Sufyan dadakan Kanjeng Nabi lho. Wong sing mlebu mae Abu Sufyan aman. Gara-gara Abu Sufyan sejarah dolek dhewe yo nggo. Gak dipateni tek anak turune Kanjeng Nabi dipateni anak turune Abu Sufyan. Nah kene wis apal kabeh kaya ngono iku sejarahe. Di terusé waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sarrahu ayun lahu fi asarihi wa yuwasa alaihi rizquh falyasir iki model wae ya rahimah ngono wae kok fi barang manutae sapane wong sarra iku bungahaken hu ing man ayun sa'alahu fi atarihi ayun sa'a ingin to den kembangaken dicukul nasa iku sing bener titik telu ya ayun sa'alahu tambahi titik telu ya sini ayun sa'alahu mari mana dikembang no dicukul no fi ataring dalam anak turune man sapane wong sing kepingin anak turune dadi wong apik rukun saiyek saeko proyo. Wah anak turune iso berjuang agama kabeh. Dadi wong apik-apik anak-anake pinter-pinter sedoyo. Wayuwasak lan den jembarno alai marang man. Wayuwasak lan den jembarno alai marang man apa rezeki rezekine man. Ayo wong sing kepengin dijembarno rezekine gemah ripah loh jinawe gampang sandang panah akeh duwike. Kaya apa carane kita teni pedoman kanggo sampean lho, kita ge pedoman jaman aku sek ngaji biyen. Falyasil nek ana fina fi rahimihi nek ade fi rahimahu. Falyasil mengko becik nyambung sapa man. Fi rahimi ing dalam keluargane man. Nek ana fine falyasil rahimahu ing keluargane man. Sing rukun karo kanggone karo keluargane. Wong nek rukun karo keluargane iso saling bantu membantu temenan wong mau bakal sempurna anak turune. Iki Kanjeng Nabi sing ngendika. Diteni sampean kabeh wedok-wedok besok narikan rumah tangga sing rukun yo aja eker-ekeran. Eker-ekeran kotor-kotor gara-gara partai-partai wong gare molo. Sing ditoki NU sing Muhammadiyah sikut-sikutan nek sing ngulangi sapa. No. Kita melok PKB, melok P3, saduk-saduan. Kita melok Golkar, kita melok PAN teman-teman. Wis partai iku ngarep neraka ya, jebul teman-teman percaya mbek partai-partai. Soale apa? Nggarai gegeran gak karuan. Sing rukun koyo apa carane? Dan Pondok Sunan Jaya gak ikut-ikutan partai politik. Nah itu loh, Pondok Sunan Jaya wajib loh. Yaitu melok faham NU, Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Adapun anak Ewa Muhammadiyah mondok ini gak apa-apa, malah matur kasun. Tapi fahami melok, faham Ahlus Sunnah Traweh, rong puluh rekaat. Mari sembahyang, wiritan seneng tahlilan iku politike Pondok Sunan Derajat senajan akeh lho guru-guru nak Pondok Sunan Derajat asale teko aliran keras teko Muhammadiyah tapi gak apa-apa nurut kabeh kok terus sek suwe marine jebrak-brok ndur yo ono ngeramene ngaji mundak nggare gak manfaat ilmune lho qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pan ngene banget gak apa-apa. Sak gebrakan.
inna ajala to'ati sawaban. Sak temene cepet-cepete to'at ngabukti marah Allah jenenge to'at ya ibadah. Cepet-cepete ibadah, cepet-cepete ngabukti marang Allah, apa nih sawaban ganjarane? Silaturahim. Loh. Nyambung sanak familine. Ibadah sing paling gede ganjarane rukun karo tangga kiwa tengene. Rukun karo sanak familine. Kurang apa Kanjeng Nabi ngendika? Poso kalah. Sembayang kalah, ibadah yang paling gede ganjarane gak nungkuli rukun karo sanak familine. Nah ini diwalik ya, ono mafhum muwafaqah, ono mafhum mukhalafah lho. Pengertian apa adanya, ono pengertian sebaliknya. Undang-undang hukum itu ngono ya. Ini pengertian sebaliknya kaya apa? Ayo. Saiki dosa paling gede apa ya? Gak rukun karo tonggo kiwa tengen nih, gak rukun karo sanak keluarga nih. Ayo, ya Allah muga-muga sing ngomong gak barokah ilmu nih. Awas, arek ngomong dulu. Jare ngomong meneng tutup mulut, awas lho, tunggu biasa mandi lho. Wis rungokno meneng ya jare ngomong. Sampai mari, kan dilungkas mari kok ngobrol dure kok. Sing ngobrol sing dure lanang, wedok gak meneng kabeh. Wis tutup mulut lanang-lanang kok. Wes meneng, saya ngomong aku gak kasih leren aku. Wes meneng, rungokno ganjaran ibadah paling gede ku, ya ku rukun karo keluargane. Kata anak ahlal baiti saya ku saat temene ahlu bed, saat temene keluarga ahlu bed iku ahli ne omah penduduk e omah nek cocok penduduk e omah, maksudnya keluarga. Iku layaku nuna yaktini ono sopa ahlul bed ono ujaran iku piro-piro wong lajut lah kaya opo kek nopo nik keluarga kalau nakal-nakal niku lah mosok sek kulo api iwo nakal-nakal beling-beling jadi pemain judi jadi pelacur jadi opo terus undi nik keluarga kulo ni wong beling-beling. Iku kata anak Albert layak kununa bujaron. Tadi kata sampai maksudnya koyono. Senajan tak keluarga sama niku nakal beling gak karuan, tetep api ibae carane koyo opo ngapi ane didekati. Fatanmu mongko pada mundak-mundak amwalu mau piro-piro bondone ahlul betno senajan keluarga iku beling-beling nakal-nakal tapi nek rukun sandang pangane gampang iku wong beling-beling apa mana wong apik nang rukun kek wong nakal-nakal nang rukun iku sendatekno sandang pangane gampang. Iki kan diterusno dhewe, ndonya. Nah niku wong apik kelakuane nang gelem rukun karo keluargane. Ya tambah gak mumpangkat bantre ekonomine. Sebab iku fa'a anda idza wasalu arhamahum. Payak sumoko akeh adadum opiro-piro itungane ahlul bed idha wasolu nalikane puro nyambung sopo ahlul bed arhamu piro-piro sanak famini ahlul bed tapi nalikane saman besok keluargane ku iso rukun bersatu tambah rukune tambah gampangnya sandang pangane. Begitulah gampangnya artinya sotok gadok hati sitok imau. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi ngendika, as-sodaqotu utawi sedekah alal masakin yang ngatasi wong kiri-kiri wong miskin-miskin iku sodaqotun iku sedekah. Iki terusé tapi dipedhot iki. Sedekah ling wong kiri-kiri iku api-api sedekah. Tapi ono mana sedekah sing paling apik yaiku ala dzirrohimi ing atase sanak familine. Tapi nek kamu sedekah sanak familine luar biasa. Sedekah ring wong kiri-kiri iku apik lho. Iki dipedhot tengah-tengah iku. Tapi ono sing apik sapa cah sedekah ring sanak familine. Ring keluargane. Apa maneh kadek keluargane kere pisan, waduh tambah nomor siji doleki nek duwe keluarga sing kere. Tukokno sarung nalikane riyoyo. Diteri apa-apa nalikane ana slametan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdulus sedekah utawi utama-utamane sedekah iku ala dzirrohimanase sanak familine alkasih wis putus wis pedhot. Ayo sedekah sing paling mulya apa sedekah bangun masjid langgare madrasah bukan. Sedekah sing paling mulya sedekah sing sampean paring no ring sanak sampean sing wis pedhot gara-gara gegeran. Sampean duwe sanak, duwe dulur, duwe misanan pedhot mek sampean. Mergo ana perkara, la iku lho temenan, sampean tukokno sarung. Sampean kae beras kae apa? Wong sedekah paling mulya yaiku sedekah sing diparingno ring keluarga sing wis putus. Eling. Dolek ini lagi, dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho. Jo sampai dilalekno. Waruya lan den critakno. Anak Umar sak temene Sayyidina Umar. Sak temene Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kata pak kirim surat sapa Umar ila Usila Ummalin. Marem pegawai-pegawai ini Sayyidina Umar waktu tadi presiden kirim surat yang pegawai-pegawai ini isine suratnya kaya apa muru merintahno sira kabeh merintahno sira kabeh al-aqarib yang pira-pira kerabat-kerabate antara zawaru yang itu pira sambang-sambangan sapa aqarib. Bisa kena Umar terus dengan dia, temenan do pegawai-pegawaiku sama Toto, koyo per rakyatku itu, gelem saling sambang-sambangan karo keluarga nih. Perintah Sayyidina Umar, gak mungkin Sayyidina Umar dikongono, ini gak ada udang di balik batu. Presiden yang ingin merintah, kering rakyatnya supaya rukun karo keluarga nih. Itulah gampangannya. Wala tahawaru ojo podo gegiran sopa akore mokandani jo sampe gegiran do keluargane damekno Sayyidina Umar waktu tadi presiden pipisane rakyate iso rukun bersatu tapi sayang waktu Sayyidina Umar sedo mulai zaman Sayyidina Utsman jadi presiden mulai eker-ekeran rebutan jadi gubernur sayang mulai Sayyidina Ali jadi presiden perang bodoh islami patang pulau walwe uang islam mati gara-gara perang bodoh islami jadi setannya berusaha macam-macam coro kaya apa caranya uang Arab itu geger gendroyono gak karuka paten-paten podo Arab itu politiknya setan setan khawatir nih wong Arab itu rukun belai
setan gak komano apa-apa. Lah kaya apa nek negara aku emas searat-arat, lengo searat-arat, saya dibujuki Amerika kabeh kapok. Mergo gak rukun, gak rukun. Kerenge lho, kerenge lho. Gak umpakat. Wae nama kolang. Ae pede ngendika sapa Sayyidina Umar. Ngendika dari kae mengkono-mengkono muru al-aqrib nek apa Sayyidina pemerintah nang ngono. Kongon sing rukun yo wong-wong iku aja keker-kekeran. Bacok-bacokan sak pitute. Kenapa Sayyidina Umar ngomong ngono? Li anna tahawur kono sak temene eker-ekeran yo gegeran. Gegeran iku yuri su bisa nekakaken apa tahawur at-tarajum. Alal hukum. Ing jumu itu tuhum lo antara jumu yang rebutan ala kukuh ngatasi piro-piro hak wanik gegeran malah jadi oyok-oyokan ini oyokan jadi peperangan kaya Irak karo Iran bedil-bedilan sembelih-sembelihan kaya ngonoiku atau kaya apa ini Islam gak kena dipercaya lo geger sak kancane bacok-bacokan sak kancane podo islami ubrah nek kapan kaya ngono iku. Lah iku nang Indonesia dikep pedoman. Warubama yurisu alwahata. Kadang-kadang nekakno. Kadang-kadang nekakno apa atahawur ya, gegeran. Gegeran iso nimbulo nekakno. Alwahata sakjane maknane padha kabeh. Al-wahsata yang kerepotan-kerepotan wahsah wegah ya senimbulo lo tadi corona ini sampai biar ini kalau tahu zamannya tahun 85 ke partai-partai gak rukun wah bangkrut Indonesia tak kabeh gak karuan makoti atar rohem lampedut koti atar rohim lampeduti kasih sayangi rohim ya ono yae kasih sayangi iso ngilangi kasih sayang lupa dulure bacok-bacokan gara-gara apa ya gara-gara eker-ekeran lari toroto ngeniki rata-rata rebutan partai kata hati-hati baru urusan partai-partai akeh lho saiki sing garai kaya ngono sing paling nemen rebutan pilihan lurah pilihan presiden gak patek ka urusan pilihan bupati ono tapi nek pilihan lurah akeh lho pitung tahun gak waras-waras paling berbahaya pilihan lurah. Wes katian kene nodong sampean kabeh ditata yo negara iki liwat pilihan lurah nek iso lurah iku lulusan pondok. Mbah akale kaya apa lanang maupun wedok nek iso ae ndolek lurah sing lulusan pondok. Sapa nek lulusan pondok dicoblos. Supaya apa ae alon-alon nggih negara pondok. Wes krungu diteni yo. Wis gak peduli sapa, apembelane sapa maneh partai yang bingung no. Gak karuan, wis ayo nggih negara pondok wae. Nek ana pilihan lurah sing lulusan pondok sing dicoblos, penak. Kene ngomong mergo aku menangan jarene, kok akeh kok.